Nami sinten? Iki ben Coba karo bawa ndok. Hamung. Lega. Hati. Iya. Ya tulun-tulun ngono, Ndok. Nah. Ya. apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei. Ngene iki piye ngene iki Mas? Arep Piye iso bleset? Iki Duojo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Ya wis. Lek ngomong Yo undang-undang jenenge ketrucut kok. enggak oleh. Duojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Ya, wis, oke. Ibu ngomong apa? Ngomong apa? Gak aku ngomongin neh melih 1000 aku. Gak. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru potong 500. Oke, siap wis. Aku wis kadung kalah siji, Mas. Ya kalah siji ora apa, Mas. Iki internku karo Mas. Ya, heeh. Duduk. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Dok. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Nduk? Iya, nembang sik. Aduh, kursinya enak pere kita ya Mas. Diajeng Nggih, Kang. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke swaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didhuwurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora pripun? perlu dadak gawe reno-reno. Iki ana otomatis e. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Mumbul. Nggih. Mbok dudul mumbul. Dhuwur ta? Ha, balik nih. Niki sulung. Sat. Oh iya. Ayo kene Kula lenggah. tak nyobi nggih. Jajal. Jajan. Mendi kursi jalan-jalan lho. Izin Mas Akbar, izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur. Lah terus. Modot. Ah. Wis. Modot lho. Modote asumsine mergo di Belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ya. Ora kaya dendam pribadi cowok-cowokan to ki. Ora saru. Ya. Ora saru. Kowe aja lali. Wae 500. Arep golek bubukane angel. Gak iso. Iya. Kono Nduk dudulen dulu Nduk. Kidul. Aja. Oh ngene Nduk. Ngene sik. Amen ora ambruk. Kene. Ha iki kena iki apik. Rene Dok, rene. Rada rene. Nah, iki nek ora di ngenekke lak ora penak iki. Nah, wis lenggahno. Wis. Nah. Sik. Ya lara lho ndokku. Lho, muni ndok iki. Wis, kowe muni ndokku. 500. Lho, wong iki Konsisten. sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku iki. 500. Wis, ora enek iki. Pas wis satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Ora oleh. Ora sih. Ndokku mosok regane 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo ya. Oh piye? Niki boten lenggah malih. Wah. Marahi kene tabel mati. Perkara ndok kek salah. Lah aku iki mau. Lah aku nekoke ndokmu lho. Rokne kok kuwi. Ndokku. Lho. Potong lagi. Ya.